Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, boyo disaur ditolong, mongso orang ini ngomong setahun pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinar patang sembilan langit, selagi kau boleh dure bumi kuyo bumi yang ponorogo. Begini gosing, kau mianti malik gelar. Setunggalipun budaya kanggo ora budaya ning Ponorogo, ora budaya ning Santoso, ning budaya ning donya. Teko kangene kanggo ya Ponorogo.